di Jawa Tengah. Pomo-pomo wekas mami anak putu aja lena aja katungkul uripe Ingatlah pesanku, anak cucuku, jangan tinggalkan kewaspadaan, jangan terbuai oleh hidup. Putune sapa? Ya putune aku. Ngene. Ki sedelokne to, ya. Kanca-kancamu arep do rene. Ha to? Nah. Kowe ra usah wedi engko kancamu gedhe-gedhe, ya. Heeh. Ngene Bune. Sanggar Pangudi Budaya Jawa kene kuwi engko bocah-bocah arep dodolan mrene, sak perlu arep do ngudi ilmu. Oh nggih. Nah, ngono. Wis siap to? Nggih. Kae? Lho, lah kae? Ah. Bocah-bocah sudah bro. Oh enggak, Rene. Wah. Ayo kene. Waduh, bagus. Ah, salim ganteng. Lega. Oh, sampun ya. Waduh, ayune Waalaikumsalam. Ayo bagus e. Kaya ngene iki. Waduh. Iya. Ayo, udah lungo. Iya. Ayo, udah lungo. Iya. Ayo, udah lungo. Ayo. Wah. Engko sing apik nggih. Ya. Ayo, mayam ndek merono sithik. Ayo. Iki mau numpak apa iki rene iki mau? Duh, numpak apa mau? Numpak bis. Oh, numpak bis. Aduh saka kene tekan kene numpak bis. Nggih. Ya. Ki saka ngendi-ngendi iki ya? Ya. Tak matur sik. Para miyarsa TVRI Jawi Tengah ingkang satuhu sinudarsana kepareng atur uninga bilih ing rikalenggahan menika putra-putri panjenengan samya arsa ngaturaken setunggaling pahargyan wuninggih ngudi ilmu. Kepareng atur uninga bilih para putra menika saking
SD Negeri Setunggal Gabus, SD Negeri Setunggal Pelem, SD Negeri 3 Banjarjo ingkang wonten ing tlatah Gabus Kabupaten Grobogan. Pramila kados pundi ing mangke anggenipun badhe ngudi ilmu, sumangga kula aturaken panjenengan sedaya. Nah, sakwise iki engko ta Bune? Nggih. Kowe arep ngudi ilmu apa? Nulis, maca, nulis lan maca aksara Jawa. Ning ngene ya, Pak Lek yen kon ngajari kowe dhewe ora iso. Mula Pak Lek nyuwun tulung karo Bapak Sutopo sing wis gamben bab aksara Jawa. Nggih? Nggih. Heeh. Engko do mirengke sing tenan, ya. Ya. Sajake Pak Bapak Sutopo wis anu kae Bune. Oh nggih, monggo Bapak. Monggo Bapak Sutopo. Monggo niki Bapak. Sugeng rawuhipun Bapak. Monggo. Monggo Bapak monggo. Menika putra-putri kita ingkang badhe ngudi kawruh menika. Nah, ngene Bune. Nggih. Nadyan Bapak Sutopo iki luwih sepuh nanging nyalami bocah-bocah. Kuwi yen kanggone adat Jawa, sapa sing teko keri kuwi ya nyalami sing makaten. iya sing wis teko dhisik. Monggo pinarak Bapak. Monggo. Nggih. Ya. Mrene maju mrene le. Nggih. Pareng matur. Atur pambagya hayu rawuh Bapak wonten ing Sanggar Pangudi Budaya mriki. Menika lare-lare sekolah dasar tebih Bapak saking Kecamatan Gabus, Kabupaten Grobogan. Menika badhe nyuwun Bapak Sutopo paring seserepan bab apa mau? Maca, nulis aksara Jawa. Nah, mangke Bapak saged paring piwucal dhateng lare-lare menika. Oh, nggih klasa. Nggih. Matur suwun. Monggo wekdalipun kula aturaken sapetahipun Bapak. Dimirengke nggih? Nggih. Ya. Nah, minggir Bune. Ya. Ngene. Bocah-bocah kabeh sing ana kene kabeh iki ing wektu kang lodang iki sliramu sajake kaya bingar banget seneng mapan ana kene. Mula bapa ya rumangsa luwih seneng. Awit awakmu wis saguh melu nguri-uri kasusastran Jawi kang awujud aksara Jawa. Mula kuwi anane aksara Jawa ngono ana critane. Lara-larae mangkene bocah. Anu nyuwun tulung dipun critakaken Bapak. Oh ngaten. Nggih, Kepengin monggo. do mangerti critane bocah-bocah iki? Nggih, Bapak. Tapi dirungokke, ora pareng gojek dhewe nggih? Nggih. Dirungokke Cahya. Rikala jaman semono ing Pulo Majeti ana sawijining ngaluhur kang asma Adisaka. Sapa ta? Adisaka. Adisaka mono duwe abdi loro kinasih kang aran Dura lan Sembada. Sapa abdine? Dura lan Sembada. Dura napa Dara? Dura. Nah, Dura. ampun Dara nggih. Ampun Dara nggih, Dura. Ana sawijining dina Adisaka nimbali karo Sembada. Sembada, mrene. Iki awakmu tak wenehi kewajiban njaga pusaka apa dene mas-masan ing mapan ana kene. Mula sapa wae
sing ape mundhut pusaka, mas-masan saliyane aku dhewe aja diulungake. Ngono dawuhe. Lah banjur Sembada mapan ana kono nunggu kanthi prihatin. Nggih. Lah sakwise kuwi Adisaka dalah Dura ngumbara ana ing Tanah Jawa. Tanah Jawa. Wasana mapan ana ing Jawa sisih iring lor. Ya kuwi ana ing Medang Kamolan. Medang Kamolan, Bapak. Medang Kamolan. Nggih. Oh, Medang Kamolan. Sawise mapan menyang kono ora watara suwe Adisaka dadi ratu sing kondhang kaloka. Mula butuh pusaka lan banjur Dura ditimbali. Dura. Wonten apa? Sinuwun. Mrene. Rehne Medang Kamolan butuh pusaka lan mas-masan. Mula sliramu saiki dina iki enggal menyang Pulo Majeti njupuk pusaka apa dene mas-masan sing ana kono. Mula Dura banjur budal. Sawise tekan Pulo Majeti ketemu karo Sembada. Oh, bareng ketemu padha takon tinoken. Sembada, aku iku untuk dawuh saka Kanjeng Adisaka supaya njupuk keris lan mas-masan sing kok tunggu ana kene iki. Lah, semono uga Sembada banjur mangsuli. Ora kena. Aku ki yo entuk utusan jaga ana kene. Apik ya. Yen ora Kanjeng Adisaka sing mundhut, ora bakal tak ulungake. Lho kok ngono? Aku tak rewangi adus kengit menyang papan kene iki mung njupuk kuwi. Wah. Padudon banjur kedadian perang. Gandeng padha jaduke terus siji lan siji ngunus keris. Oh, kerisé diunus terus disuduk dus. Sing kono nyuduk kene akhirnya wong loro padha matine. Ya. Padha mati bareng sing diarani mati sampyuh. Mati sareng, Bapak. Oh iya, mati bareng kuwi sing diarani mati sampyuh. Iya. Nah, rene sawetara suwe kok Dura ora tekan-tekan ana ing Medang Kamolan, banjur Adisaka dawuh marang abdine loro sing anyar, ya kuwi Duga lan Prayoga. Duga lan Prayoga rene sawetara suwe Dura lan Sembada kok tak tunggu-tunggu ora enggal tekan kene, mula sliramu tak dawuhi klacak ana ing Pulo Majeti. Wah, sakloron budal. Nggih. Budal rukun-rukunan mrono. Bareng wis tekan Pulo Majeti cah, pranyata Dura Sembada ditakokke wong sing ana ing kono kok wis ra ana. Jalaran padha tukaran mati sampyuh mau. Mula banjur sakala Duga Prayoga mulih ya, bali menyang Medang Kamolan. Sawise tekan Medang Kamolan banjur matur karo Kanjeng Adisaka. Aduh katiwasan Gusti. Lho, ana apa? Dura Dalah Sembada wis pralaya. Wis mati. Waduh. Lah kanthi prastawa kuwi cah Adisaka uga rumangsa salah, nglenggana lumong salah. Mula kuwi banjur ngripta nyipta kasusastran Jawi kang awujud aksara Jawa sing cacah 20. Pinten? 20. Ya kuwi Hana Caraka. Tegese ana utusan loro. Padha jayanya, padha sektine, padha digdayane. Maga Bathanga Datasawala iya. Hana Caraka, Datasawala Bapak nggih. padha jayanya, padha sektine,
terus moga Bathara padha-padha matine. Lah, kuwi critane urut cah, nggih. Hanacaraka tegese ana utusan loro. Data Sawala padha pasu layan. Tukaran nggih, Bapak. Tukaran. Padha jayanya tegese padha sektine kuwate. Moga Bathara padha-padha matine. Lah, critane mangkono. Ya cah. Mula kuwi sliramu teka kene iki Bapa matur nuwun banget awit isih muda wis gelem melu nguri-uri kabudayan luhung ing Jawa Tengah. Sago ta? Sago, Bapak. Dipun anu Bapak, supados lare-lare menika menapa saged mangke lanyah. Nggih. Monggo Hanacaraka kersanipun dipun tirokaken kalian nggih. Lare-lare Bapak. Ya, bocah-bocah, saiki ditirokke 5-5, nggih. 5-5 sing cetha. Nggih, sing cetha. Hanacaraka. Data Sawala. Wonten sing do lho. Do. Iki yo Enten sing do lho inggih mriki. Ayo. Do. Data Sawala. Sampun sae, Bapak. Padha jayanya. Padha lho, Bapak. Oh, jane sing padha ta? Padha lho. Padha jayanya. Moga Bathara. Ya, tasih to lho, Bapak. Mboten to lho. Jane sing to ta mau ta? kowe iki kok ya tengen men to, Bumi? Enggak lho, banter. Ayo bareng. To. Ayo malih. Moga Bathara. Lah dalah ya ngono kuwi sing dikarepe bener leh ngucap. Nggih. Nuwun sewu Bapak. Ngaten. Supados menika mangke lare-lare mboten kangelan anggenipun sinau. Kula suwun Bapak mangke paring piwucal carakan rumiyin Bapak. Oh nggih. Inggih. Dados menika kan tasih dereng sami ngertos menika. Pun paringi carakan rumiyin nggih Bapak nggih. Inggih. Monggo. Bocah-bocah. Iki mengko sliramu tak warai carane nulis Jawa sing bener. Diwiwiti saka ngisor sak unine. Nggih. Mengko yen Bapa nulis sliramu tak koneroke ana nyawang-awang supaya sakwise mangko bisa nulis kanthi bener. Ya, nulis Jawa kuwi diacaki saka ngisor, munggah gandul ana ing garis buku tulis, nggih. Mboten semeleh. Sing leres gandul. Inggih, Bapak. Nggih. Menika mangke pareng dipun acaki kemawon namung saderengipun kepareng para miyarsa TVRI ampun tebih-tebih rumiyin ampun nilaraken adicara menika saksampunipun ingkang setunggal menika langkung kita lajengaken malih. Sumangga. Saksikan saya di Saksi Satu Kamera Sejuta Inspirasi. Saya beri GS untuk Saksi. Sejuta kamera. Apa nih? Satu Kamera Sejuta Inspirasi. Saya beri GS untuk Saksi. Satu kamera sejuta inspirasi. Salam hormat pada semua pemirsa dan penggemar Saksi. Satu kamera bos, sejuta inspirasi. Sebenarnya inspirasi sejuta tidak cukup, semuanya harus tidak terbatas. Saksikan
menyajikan program yang menarik, Saksi. Saksikan baik-baik dan salah satu inspirasi. Saksikan kami hanya di Saksi, satu kamera sejuta inspirasi. Langsung. Yuk, monggo Bapak. Bocah-bocah, saiki wiwit tak ajari nulis. Mula sliramu mengko terus banjur nerokke ana ing awang-awang. Saengga yen rampung iki mengko nulis Jawane iso bener nisan, nggih. Saiki iso diwiwiti. Nah. Aksara apa, Cah? Oh, ayo diwiwiti. Ayo nirokke. Ayo mudhun. Munggah, mudhun. Munggah, mudhun maneh. Aksara oh. Kaping loro aksara no. Ayo. Ayo diacai. Diacai ayo munggah. Mudhun. Balik saka tengah. Munggah ngisor. Banggel, mubeng. banjur munggah. Mudhun maneh. Angel, Cah? Angel bocah? Angel apa ora iki? Mboten to, mboten. Bacote saiki aksara apa, Cah? Ca. Aksara ca. Ayo ditirokke ya mumpung durung rampung ya. Munggah. Mudhun. Balik teka tengah anjor. Munggah. Nyucuk. Banggel terus mudhun. Bapak, kula dereng saged nulis ca. Ayo saiki ditirokke, ayo. Ditirokke. Munggah. Mudhun. Banggel. Munggah gawe cucuk, banggel munggah mudhun. Wis cetha ta? Mumpun ta? Nah, bacote apa Cah? Bacote ra. Ayo, ra ditirokke yo. Munggah mudhun, nurut munggah, nyenggak sithik terus mudhun. Ya. Iki wujude kok aksara apa Cah? Hah, kados apa? N. Kaya Ro kuwi kaya N. Kaya N ya. Bacote? Ko. Ayo ko do ditonton ki ko. Lah terus ditirokke yo bareng-bareng. Munggah. Mudhun bareng-bareng ngomong. Munggah nurut. Tengah banggel munggah. Mudhun. Munggah meneng. Mudhun. Aksara ko. Apa Cah? Ko, aksara ko. Bar ko? Bapak, kok niku kok sami kalehno nggih? Oh nggih. Nah, saiki aksara do. Nah, do ya. Do. Ya, diterokke. Do. Yuk, munggah. Mudhun. Munggah nyenggak separuh mudhun, munggah terus mudhun maneh. Iki do, nggih. Do. Ilate mepet untu do. Do. Kabeh bareng kabeh. Ayo bareng. Do. Do. Candake do apa Cah? To. Ayo diterokke yuk bareng. Munggah. Mudhun. Muni. Lempeng, munggah, menggok sithik, munggah, lengkung, mudhun, munggah, lengkung sithik, mudhun. Bapak, ndamel aksara ta niku angel wong suli malih, Bapak. Ya dibaleni murad do diterokke nggih, terokke supaya ben ora angel. Yo. Diwiti yo. Yuk. Munggah, mudhun.
Lempeng munggah, menggok sithik munggah, mudhun, balik munggah, terus mudhun. Ya. Bar aksara ta apa cah? So. Ya. Ayo. Saiki diterokke maneh. Saka ngisor munggah. Terus banggel mudhun. Mengiwa mlebu munggah, anjor metu, terus munggah, terus mudhun. Nah, bacute sapa cah? Wow. Ayo diterokke wa. Munggah, melengkung mudhun, lempeng, munggah, gawe cucuk, banggel munggah, mudhun. Gampang, Co. Sawise Co apa, Cah? Apa? Ayo, apa? Lo. Ayo diterokke lo. Saka ngisor munggah. Terus mudhun. Terus munggah maneh, mudhun, kenceng, munggah, mudhun. Bacute lho apa, Cah? Diwaos sareng-sareng riyen, Bapak. Oh, diwaca bareng-bareng ya, Cah ya. Ya. Diacaki saka ya. Ya, Cah. Nek wis rampung muni, Cah ya. Apik ya? Ayo, dadi tonton. No. Anggere wis rampung tulisane Cah langsung muni. Unine apa? Di unekke bareng-bareng bentang apal. Ayo, udah ditonton lo ya. Udah ditonton. Ayo, udah ditonton. Ayo, ditonton maneh carane ben besok ya nulis iso langsung bener. Ora mbaleni maneh. Apa iki? Ayo apa iki ya? Do. Do lho ya. Aja do. Apa, Cah? Aksara apa, Cah? Ta. Ya, ta. Ayo dimatke leh nonton tulisan sa. Ayo sing iring kene awas. Dimatke. Wow. Ayo iki. Apa kuwi mau? Apa Cah iki? La. Lah candake lo apa, Cah? Po. Ayo padha nerokke ya. Munggah, mudhun, kenceng, munggah, mudhun. Sawise po apa, Cah? Do. Mboten do, nggih. Do ilate nang dhuwur kene, nggih. Ilate do nang dhuwur. Nah, do. Nah, ayo diterokke, Cah. Munggah, mudhun, munggah sithik, balik mudhun, munggah nyucuk, banggel mudhun. Niku angel Bapak. Oh, angel. Oh, ya dibaleni meneh yo. Awas do. Do diterokke ning awang-awang. Ayo. Munggah, mudhun,
gawe cilik munggah cucuk terus banjur mudhun. Bacute apa cah iki cah? Barwa cah? Jo. Ayo diterokke. Munggah, mudhun, lempeng, mlebu sithik, munggah, gawe lincipan, miring mudhun, terus miring neh mudhun. Aksara apa cah? Jo. Bapak, kula dereng saged nulis jo. Ayo dibaleni neh yo. Dipun wangsuli nggih, Bapak. Dibaleni munggah, mudhun, lempeng, munggah bintang lurus. Nah, lincipan alah. Pun saged ta? Nah, candhake jo apa ta? Iya. Lah iki yo iki paling gampang. Nah, ayo diajaki. Ayo bareng. Munggah, mudhun, munggah, mudhun. Ya ta gampang ta? Nah, gampang ta ta? Nah, saiki bar yo nyo. Ayo diajaki. Munggah, mudhun, gawe cucuk. Terus diajaki saka kene munggah, mudhun sithik, munggah, mudhun, lempeng, munggah, mudhun, munggah maneh, mudhun. Angel apa gampang ta? Gampang to? Saiki apa ta? Nah, mo ta. Mo. Ayo diwiwiti. Saka ngisor munggah. Munggah, nyucuk, gawe cucuk loro, terus mudhun, munggah lempeng, banjur mudhun. Gampang ta? Gampang. Saiki apa cah? Go. Ki luwih gampang meneh cah. Go ki. Ayo ditonton. Ya. Tirakke. Ayo ditirokke. Ora saka ngisor, saka rada dhuwur. Munggah, sithik, mudhun, bareng-bareng. Munggah, mudhun, mudhun. Ya. Iya. Go niku kados MG. Oh iya bener, kowe nek ngapal kudu ngono. Nggih. Apal go ya kudu apal ro. Nah, nggih. Ah, nek go sikile telu, nek ro sikile loro mergo jek sehat. Nek telu kan sikile kanggo wong tuwa nggawa teken ngene kan telu, nggih. Nah, apalane gampang. Nggih. Nah, bar go apa ta? Sawise go apa? Go. Nah, ayo diwacaki. Munggah, mudhun, gawe cucuk ngisor, terus ki wiwiti saka dhuwur. Munggah, mudhun, munggah, mudhun maneh. Nah, saiki terus apa cah bar go? Apa cah? Ayo. Tok, ayo. Tok, ilate ngene cah, nek dhuwur ora kena mendel. Munggah ngene. Tok. Ayo. Nah, iki wujude tok cah. Ayo. Diwiti cah. Munggah, mudhun, lempeng munggah sithik digawe plengkung, banjur ngasai kene munggah, mudhun sithik, munggah, mudhun. Niku angel, Bapak. Iya, ayo dibaleni nek angel, ayo. Ya, dibaleni. Bareng-bareng. Munggah, mudhun, lempeng, munggah, banjur ngisor metu sithik, terus diwacaki ngene cah. Munggah, mudhun, ngene, mudhun. Iya, iki kok. Lah sing nomor 20 cah. Paling pungkasan. Pungkasan ki ngo. Ngo iki padha karo ko. Padha karo to iki mau cah. Ning bedane iki ora bablas mrene, ya. Oh, padha cah. Ayo diajaki cah. Munggah, mudhun, gawe cucuk. Ngaleh saka kene. Munggah, mudhun, mudhun. Nah, iki sing pungkasan ki ngo. Diwaos sareng-sareng nggih Bapak nggih. Ya. Ya cah, diwaca bareng-bareng cah. 1 teka 20. Nggih.
Ya. Diwiti saka Ho. Ho ta, ya. Awas. Yo diwiti ta 1, 2, 3. Ho. Apa ayo? Apa mau? Ya apa? Awas, wujude titeni cah iki cah. Apa iki? Karo dieling-eling. Nggih. Lah iki lho cah, iki apa cah? Ra. Iki meh padha karo apa cah? Go, ya ta meh padha karo go. Lah iki ko. Apa iki? Ko. Terus bapak niku napa niku? Do. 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 Ya, do. Do iki walikane so cah ya. Walikane so iki do. Nggih. Apal do ya kudu apal so. Do. To. Lah iki cah. Iki apa cah? Aksara apa cah? To. Ya, dititeni cah. Mau bapa kondo yen so kuwi ana kembarane. Ya. So. Apa? So. Iki so iki bunderane nang kene nek do bunderane nang kene, nggih. Nah, apal so ya apal do. Lah iki cah. Apa cah iki cah? Wow. Ya. Wo. Kowe nek apal wo ya kudu apal do, apal co. Iki kembar ta. Bisa apa iki? Iki apa ta? Lo ki walikane ho cah. Nek eling lo ya kudu iso nulis ho. Nggih. Bedane mung ngarep nang mburi, mburi nang ngarep. Nah, supaya kowe gampang leh ngapal. Po. Ayo ta? Lah iki apa cah? Po. Ngerti po kowe kudu apal ya. Lho, duwe gathuk dhewe. Po kuwi mung gununge loro, nek ya gununge telu. Nggih, kudu apal ya candake. Awas aja kleru. Apa cah? Do. Ayo lho. Hah? Apa cah? Do. Nah, iki sing wujude meh padha karo iki. Do, wa, co, ana telu ta. Ya, angger eling iki kowe telu kudu apal. Nggih. Iki apa iki? Iki apa ta? Apa iki? Nah, lah kowe nek Jo. Yo. Jaya, Nyo. Nyo, Nun sewu Bapak. nggih. Sumela atur rumiyin. Mbok bilih mangke saged kalajengaken ketingalipun wonten ingkang badhe langkung malih menika. Oh nggih. Para miyarsa, ampun tidak dateng pundi-pundi, kita lajengaken malih saksampunipun ingkang setunggal menika. Monggo. Oto Bursa TVRI Jawa Tengah, sarana promosi jual beli mobil bekas baru. Tersedia berbagai jenis merek mobil. Tempat sangat luas dan sejuk, berbagai fasilitas ada di sini. Lokasi dari Bundaran Kalibanteng
hanya 2 km ke arah Manyaran, tepatnya di belakang rumah dinas Wali Kota Semarang. Ayo, datang dan bergabung bersama kami. Foto Bursa TVRI Jawa Tengah. Foto bursa terbesar, buka setiap hari. Ngeten Bapak. Ketingalipun lare-lare. Mangke sak sampunipun menika kan badhe tasih nyuwun seserepan bab dongeng. Oh, nggih. Nggih. Pramila supados mboten jeleh ngoten nggih Bapak nggih. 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 Saenipun dos pundi Bapak? Mbah Benjang sanes wekdal dipun lajengaken. Oh, ngaten. Sebabipun aksara Jawa ngoten sarasan boten cekap menawi kangge maos lan kerat. Mungkin kedah enten sandangan, nggih, ditambah malih pasangan. Nggih. Ngene ya, bocah-bocah ya. Iki Bapak Sutopo ngersake leren sik, sesuk ditutuke neh gen ora jeleh. Piye? Nggih? Nggih. Nah, saiki Pak Lek arep takon. Mau rene arep do nyuwun dongeng ya? Nggih, Pak Lek. Sapa sing wis tau didongengi Rama karo ibune ning dalem utawa karo simbah kakung, simbah putri? Kabeh. Didongengi apa? Timun Mas. Timun Mas iki Leladan kesanga. leladan kesanga. Kebulan manuk jalak. Kebulan manuk jalak. Bledok kuwu. Bledok kuwu ngetokke wong Purwodadi. Terus Kancil nyolong timun. Kancilan boyo. Ceritane wedhus lan bruk. Ceritane wedhus lan bruk. Iki Bledok kuwu. Kancil nyolong timun. Kancil nyolong timun. Leladan kesanga. Leladan kesanga. Kancilan boyo. Kancilan boyo. Kesanga. Hah? Leladan kesanga. Leladan kesanga. Angger ana sing ngono-ngono kuwi mesti wong saka daerah Kabupaten Grobogan. Sebab dongenge ning kono kuwi ya akeh. Wani apa ora kira-kira yen saumpama Pak Lek ndhawuhi kowe ndongeng? Wani? Mantap. Jajal sapa sing wani? Sing wani sapa njajali? Wani dongeng. Kabeh Pakne. Iya. Neng kok sik. Ini mbokmu. Ya. Yen aku kon mbabar dongeng to? Ya. Gak iso mesti, gak iso. Ya ora iso. Ya ora no. iso. Mula aku ya nyuwun tulung karo satunggaling priyayi putri Nggih. sing guamben ning dongeng. Asmane Bu Indun. Wah, Bu Indun Sulekah. Ngendikane meh mrene. Kae. Oh, lah kae. Piyayine wis tindak rene. Wah. Monggo Ibu. Sugeng rawuhipun Ibu menika Kang Putra. Waduh, ganteng-ganteng ya, ayu-ayu. Wah. Waduh, Niki Kang Wayah Ibu. Oh ngoten, walah gantenge kaya simbahe. Nggih. Monggo Bapak. Waduh, ganteng-ganteng iki klambi nabung ya. Heeh, lah ayune. Lah iki kok nang mburi dhewe napa? Gak gelem maju kaya kancane, Nduk. Oh ngono, ya. Monggo pinarak Ibu. Monggo. Monggo. Pripun, Pak Le? Ngeten lho Bu. Nggih. Lare-lare menika dolan wonten ing sanggar pangudi budaya Jawi mriki wau nyuwun warah bab maca lan nulis aksara Jawa. Dolanan wau ternyata. Nggih. Dolanan tapi kalih sinau. Oh ngoten. Terus kaping kalih ajeng nyuwun seserepan bab apa? Dongeng. Oh ngaten nggih. Mila kula nyuwun tulung kalih Ibu mangke babar bab dongeng. Oh mekaten nggih. Neng niki wau kula taros. Nggih. Dowani dongeng.
Wantun, do ngacung. Oh ngoten. Nggih. Wis tau diceritani. Berarti pun biasa nggih. Nggih. Wis tau diceritani karo Rama Ibu. Sampun, do ngacung. Kendel-kendel berarti bocah grobogan. Ya nggih. Nah, iki ngene. Kira-kira sapa sing wani ndongeng? Lho, nggih Pak Bu. Kendel ta? Oh ngoten. Monggo panjenengan. Oh ngoten. Tak Nggih. pilih salah Monggo. setunggal ngoten nggih. Ingkang pundi? Heeh, aku mau koyone ndungu salah sijine bocah ceritane kok nganeh-nganehi lho. Napa niku? Ora kaya biasane. Napa niku? Ceritane wedhus lan beruk sing sapa ya mau. Lah kula nggih guyu kok niku wae kok nggih. Sapa sing mau diceritani karo Bapak Biung? Nika sinten asmane, Nduk? Siti Amiratin. Oh, Siti Amiratin Hasanah. Ya jajal pengen rungu dongenge Mbak Ami apa ora? Jajal. Pengen apa ora? Apa ora iki? Pengen. Ayo coba ya Mbak Ami coba, ayo. Nah, iki kancamu arep ceritane wedhus lan beruk. Bu Indung ya penasaran kaya apa iki ceritane. Kowe mau kan ngacung muni dongenge apa? Ceritane wedhus lan beruk. Oh, ceritane wedhus lan beruk. Jajal saiki dongengno. Ayo. Ah. Kanca-kanca. Aku arep dongeng. Pengen krungu apa ora? Pengen. Aku arep dongeng ceritane wedhus lan beruk. Kanca-kanca. Wis tau ngerti ceritane wedhus lan beruk durung? Durung. Aku ceritake ya kanca-kanca. Ya. Ceritane mengkene lho kanca-kanca. Ing tengah awan kang panas entak-entak, ing pinggir tlaga sing banyune buwening, katon saweneh beruk ireng sing mlaku kekincutan arep ngombe. Aduh, tenggorokanku garing. Rasane pengen ngombe. Tak sawang-sawang ning kono ana tlaga sing banyune buwening. Coba tak rono. Lakune kandhut. Nalika dheweke weruh ana wedhus gedhe sing lemprak sajak tanpa daya. Awake kuru, ambekane sentak-sentik. Kanca-kanca. Ayo kanca. Wes tau ngerti suarane wedhus durung? Wes. Lah, piye suarane? Loh, salah. Kuwi anak wedhuse lagi sehat. Lah iki wedhuse lagi lara kok. Jadi suaranya Iya ta? Kagawa rasa mesakake, alon-alon si beruk nyedaki wedhus mau. Dene ta dus, kok nglemprak wae. Wes apa? Aku kan ora weruh. Aku beruk. Gene ya kowe nganti kaya ngono dos, wedhus. Pirang-pirang dina iki, Ruk. Aku ora mangan, ora ngombe. Dadine aku ya kaya ngene, Ruk, beruk. Loh, andengmu mau anak suket sing ijo royo-royo. Kuwatel. Lah mosok kowe ora ngerti? Mbek, piye ta, Ruk? Bruk. Mripatku iki kan uta. Dadine ya aku ora weruh. Ruk, Bruk. Lan sawise takon tinakon, si beruk lagi ngerti. Ya geno larah-larahe si wedhus nganti kaya ngono. Pirang-pirang dina si wedhus ora mangan lan ora ngombe. Senadyan ing kiwa tengene mau ana suket sing ijo royo-royo. Kuwetel lan
cedhake maneh ana telaga sing banyune kinclong-kinclong. Iya, awet si wedhus mripate wuta, mula ora bisa weruh ana pangan lan omben ing cedhake. Tuwuh rasa welase si Bruk, banjur wedhus iku dituntun menyang telaga karben bisa ngombe. Lah, welas aku wedhus karo kowe. Ayo tak tuntun menyang telaga, ndang ngombe sing apih ning kono ya. Ngombe. Iya, Ro. Ayo, Ro. Ayo tak tuntun. Banyune ditaruh, Bro. Yo sabar toh. Mosek dirungkas. Ayo tak tuntun neh. Saiki wis tekan telaga. Ndang ngombe sing akeh ya, Dos. Aku kan ora weruh. Bro. Sek tak tatake. Saiki ndang ngombe dos wedhus. Ngombe. Bismillahirrahmanirrahim. Suger. Nek ngene ya. Saraku dadi maleh, Bro. Saiki dadi ngene. Alhamdulillah. Lan sawise ngombe, tenagane si wedhus rada pulih. Leren sedelo. Si Bruk banjur nuntun wedhus ing papan kang kebak suket. Karben si wedhus bisa mangan. Nek mau ngombe tau wis to, wedhus. Saiki ayo tak tuntun menyang papan sing kebak suket ndang mangan ning kono. Ayo. Wis sehat kok. Ndang mangan. Wusanane si wedhus lan Bruk padha ngiket tali kekadangan. Awet rumangsa padha dene mbutuhake. Dina-dina bacute kewan-kewan ing sakitare tlaga mau padha cingak. Awet padha meruhi sesawangan sing beneh lan adate. Ya iku ana wedhus sing nyunggi Bruk ing endase. Lah ya iku si Bruk sing pincang wis ora rekoso maneh nyang endi-endi. Awet wis disunggi si wedhus. Samono uga si wedhus. Dheweke wis ora kuwatir ngeleh lan ngelak maneh. Awet dheweke sing ora weruh banjur ketulung ngandelake mripate si Bruk. Kekancan kang banget nguntungake. Kanca-kanca. Mula dadi wong ki kudu gelem tinulung marang kancane. Kaya wedhus lan Bruk iki ya. Ya. Sing gelem tinulung marang kancane. Oke. Lah sudah aku. Ya wis. Sakmene kek ya ceritane kanca-kanca. Nek enek waktu liya tak tutupno maneh ceritane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Gesek. Dadah. Iki lho. Kowe wis diceritani dongenge apa ceritane?
wedhus lan beruk. Wedhus lan beruk, ya toh? Nggih. Nah, ini suk mben meneh. Cerita meneh sing apik neh. Wani? Oke. Waduh. Ya, wis lega. Wah, ngedap-ngedapi tenan pokoke. Inggih, Ibu. Nggih. Mekaten kula kok pripun nggih? Gawok ngoten lho. Wah, apike ra karuan iki. Apike Bocah ra kok kendele karuan, kaya nggih. ngono. Lah wong ana wedhus arep mangan kok ya pedhuse iki iso muni bismillahirrahmanirrahim ngono kuwi lho. Terus beruke bareng ngerti yen wedhuse iki wis waras ngono ki yo. Beruke iki yo alhamdulillah. Suarane dadi banter ya, Pak. Nggih. Pramila mangke kasuwun Nggih. Ibu Hindun paring seserepan bab dongeng kagem lare-lare. Oh, mekaten. Nggih. Supados lare-lare menika gadah seserepan bab dongeng. Semanten ugi tiyang sepuh gadah seserepan bab dongeng. Ngaten nggih, Bu nggih? Nggih, nggih. Monggo. Nggih, ngeten Pak Lek. Dados pamanggih kula pribadi dongeng menika jaman rumiyin nika dipun tularaken kanthi cara tutur tinular. Tutur tinular. Nggih. Lan saged dipun pilah pinangka dongeng kangge lare, Nggih. dongeng kangge para remaja, Nggih. ugi dongeng kangge tiyang dewasa. Sepisan dongeng kangge lare, lare nggih. kaping kalih. Dongeng kangge para remaja. Nggih, Bu. Dewe-dewe wonten melih dongeng kangge tiyang dewasa. Wonten menika? Wonten benten-benten. Lah, dongeng kangge lare punika biasanipun dipun cariyosaken dening simbah utawi biyung. Nggih, kula nggih pun tau didongengi. Nggih. Niku menawi lare-lare badhe mapan tilem biasanipun. Nek Nggih. sakniki duka tasih ngoten apa mboten menika? Lah niku Biasanipun nek badhe tilem jaman sengen niku dipun cariyosaken kalian bapa ugi biyung. ngeten. Menika wau rak kula tangleti. Nggih. Ya tau didongengi karo Rama lan Ibu ning omah. Jawabe piye? Tau didongengi mboten? Nate ta mboten? Oh, nate. Nggih. Mila mbok bilih menawi ing mriki tasih wonten dongeng menika. Oh, nggih, Namung nggih. nyuwun dipun beberakaken kados pundi dongeng lare. Nggih. Lah, dongeng kangge lare salah setunggalipun ingkang niki wau nembe mawon Mbak Ami wau cerita masalah utawa dongeng wedhus lan bruk. Nggih, Nah, nggih. nika wonten piwucal ingkang luhur, nggih. Piwucal ingkang luhur salajengipun biasanipun arupi fabel. Ngoten. Fabel. Nggih. Nggih, nuwun sewu, Nggih. Ibu. Mangke kalajengaken malih Monggo. sak sampunipun ingkang setunggal menika langkung namung kemawon ketingalipun tasih dangu menika. Oh, ngaten. Nggih. Pun. Lajeng kemawon. Nggih, biasanipun nek dongeng kangge lare menika arupi fabel, cerita kewan-kewan. Cerita kewan-kewan namung napa niku ngandung piwucal ingkang luhur. Nggih. Ada nilai-nilai dalam bahasa Indonesia niku. Nah, lak sing kaping kalih nggih menika dongeng kangge para remaja. Dongeng kangge para remaja nika biasanipun dipun cariyosaken nggih dening bapa ugi biyung nanging benten kalih Nggih, nggih. dongeng kangge lare ngoten. Lah Menika- bentene napa nika mengki? Ngaten, Ibu. Nggih. Mbok bilih dongeng menika saged kababaraken malih Oh ngoten nggih. ing sanes wekdal. Awit lare-lare sampun dangu Oh, wonten ing mriki Oh nggih. ngoten nggih, pun ditenggo tiyang sepuh nggih. Nggih, sampun tebih antawisipun dhateng mriki. Pramila saking menika para miyarsa televisi Republik Indonesia Jawi Tengah Semarang. Monggo kalajengaken ing dinten candhaipun. Suwun.
Bagi para pencari kerja yang ingin bekerja di luar negeri, dapat mengakses informasi secara online melalui website di www.bnp2tki.go.id dengan mengklik pilihan Jobs Info atau ke http://jobsinfo.bnp2tki.go.id. Jobs Info memberikan informasi peluang kerja kepada masyarakat yang ingin bekerja ke luar negeri. Di call center BNP2TKI, para TKI atau keluarga TKI dapat mengadukan kasusnya melalui SMS, telepon, surat, atau langsung datang ke dinas kabupaten atau kota setempat. Kasus-kasus yang diadukan antara lain tunggakan gaji yang belum dibayar, tindak kekerasan dari majikan, dan lain-lain. TKI yang sudah purna tugas maupun keluarganya dilatih buka tabungan. Pikirkan dengan matang pertimbangan berikut dalam membuka tabungan: lokasi, biaya administrasi, ketersediaan ATM, layanan jasa pengiriman atau penerimaan uang dari luar negeri. Kunjungi bank pilihan dan bawa dokumen yang dibutuhkan atau identitas diri. Temui layanan pelanggan atau customer service yang akan membantu dalam membuka rekening bank. Isi formulir permohonan pembukaan tabungan, lampirkan semua dokumen yang dibutuhkan. Membayar materai dan setoran tabungan awal dan berikan contoh tanda tangan di buku tabungan. Pengelolaan uang. Ayo kita kelola uang kiriman untuk meningkatkan kesejahteraan keluarga. Apakah Anda sudah menetapkan tujuan keuangan keluarga Anda? Apakah yang perlu dilakukan agar tujuan keluarga bisa tercapai? Simpan dan tabunglah gaji bulanan yang Anda terima di luar negeri. Gunakanlah layanan pengiriman uang yang resmi untuk mengirimkan penghasilan Anda ke tanah air. Gunakanlah lembaga keuangan resmi untuk menyimpan uang kiriman dari luar negeri. Melalui tabungan sedikit demi sedikit, tujuan keuangan keluarga Anda dapat diwujudkan. Kelolalah uang kiriman dari luar negeri dengan bijaksana untuk masa depan yang lebih sejahtera.